Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Pongayu. Sugeng Dalu. Lek unyiarne langsinga tulung agung sepot. Ima jane sampean kleru. Nyapa? Sugeng Dalu Mbak Asuwar. Ya ora. Iki mung kepelut oke banget sing panyuwunane. Heeh, kepelut. Iki yo panyuwunane Mbah Santo Poswarang. Iki sing tas nandang gerah. Muga-muga Mbah Santo tetep sehat. Dan kepada Mas Agus Jaipong no, iki dulure dhewe, iki pengendang Jaipong sing saka Sekar Gadung iki nandang gerah nek rumah sakit SK mugi-mugi ndang sehat. Amen disiram arake ndang sehat dah. Sing akeh ya Pak Mbak. Sing akeh Gus sing arake. Ya Allah, wis sesek senengane arak. Iya, hobi. Kepilut ya Bang Ayu. Oke, memenuhi permintaan dari Pak Santo Poswarang. Yo, Sekar Gadung Indonesia. Datos Pamito. Sugeng Dalu pasukan dari Bapak Kunti, Bapak Duro. Pasukan dari Manggis Ngancara Kediri, Bapak Mulyani, Bapak Surani, Bapak Bawen. Sugeng Dalu Bapak Ngaglik Senyum, Mas Agus. Sugeng Dalu Mas Bandeng.
kapelot ki panyurane Mbah Santo. Mbak Santo